Alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Ya. Leren sik sawetara. Ya. Bengi iki dhewe sowan endi? Nang kene. Lho kok nang kene. Iki wancine awake dhewe tetembangan ya Mas. Ya. Gogojekan. Karo kanca-kanca Ansor Laras. Alhamdulillah. Wontene bengi iki wayangan malam keempat. Ya, isih do ketok seger-seger teges-teges. Ya. Arep do ngisor mripate kaya kantong es lilin. Ya. Ning tetep do semangat, do sehat Bagas waras. Ya, pancen bener. Pak Ipung ya wae isih ketok sehat. Ayo, nggih, heeh, mangga. Ya, Mbak Elisa wis anu rawuh, ya. Cek Mbak Elisa wingi ning Kementerian Perdagangan. Lho rak wingi lah, saiki rak ya wis tekan kene. Oh, kaya awake dhewe wingi ya wis tur Batavia Kebumen, ya. Seka Jakarta nuju Kebumen, ya 2 dina nang kono, ya 2 bengi wayangan, ya. Lah iki wayangan malam keempat iki bengi iki awake dhewe sowan ana ngendi? Ana ing Laladan Sambeng RT 4 RW 6 Ngalang Gedang Sari Gunung Kidul. Ora ngono. Ana ngendi iki? Iki sik tak golekane tulisane. Ana ing keluarga besar CV Bang Surya AC utawi Rusdi ya ngono. Acarane apa? Acarane ya kuwi tasyakuran khitan penjane Mas Syarif Hidayatullah Fakih. Oh ngono. Sing diselenggarake nalikane dina Senin 14 Agustus 2023 ya mapane ana ing Dusun Sambeng RT 4 RW 6 Ngalang Gedang Sari Gunung Kidul kene Mas. Wo ngono. Alhamdulillah. Awake dhewe atur kula nuwun ana ngersaning keluargane Pak Ros sak keluarga. Asmane Pak Ros apa komplite aku lali. Makin tak pikir Pak Ros Bandi ngono. Aja gleleng wong kuwi engko. Ha iya. Pak Ros Bandi ki rak sing nyekel peking kuwi. Ha iya. Heeh. Awake dhewe nderek mangayu bagya awit wis kelakon ya kuwi panjanggane Bapak sapa? Panjangane Pak Rus ngono wis sak keluarga ya ngitanake ingkang putra panjenenganipun Mas Syarif Hidayatullah Fakih ya wis kelakon apa nglakoni sunahe Kanjeng Rasul. Ya kuwi Mas Syarif Hidayatullah Fakih Srana Khitan utawa Supit. Ya. Cara Jawane Rejang Hirnawa Supit. Bener ngono. Ya. Rejang ki ngethok, Hirnawa ki dalan banyu. Dadi ngethok dalan banyu. Bengi iki sowan ana ngersane keluarga besar Bang Surya AC. Mau liwat ngarep bengkele kono. Oh ya, ana apa jenenge lor dalan anyar kono. Oh iya, bengi iki awake dhewe sowan mrene nderek mangayu bagya sartane nderek ndedonga muga-muga panjenengane Mas Syarif Hidayatullah Fakih sing wis kelakon khitan, kelakon supit, ya kelakon panjangkane wis dadi mubalek, ya wis akil balik. Muga-muga sak mungkire iki iso dadi lare sing bisa mikul dhuwur mendem jero karo tiyang sepuh ya iso nyenengke iso mbahagiake tiyang sepuhe ya iso berbakti kepada kedua orang tua ya muga-muga ya sak pungkure nglakoni tasyakuran kitan nggone ibadah saya sregep amin ora ana sing bolong-bolong salate iya ora ana sing padha ora lirwa marang kewajibane minangka umat muslim. Pancen bener Mas. Ya pancen hooh. Dan saya ucapkan kepada Mas Syarif Hidayatullah Fakih sesudah melaksanakan sunah Rasul nggih menika pun khitanan utawi supit. Ya. Iki ngilangi sesakit, ngilangi
suker sakit ya iki ya menyehatkan ya dan selain itu saya mengucapkan selamat menikmati bentuk yang baru ya. Kok ngono lah ya ora ya anyar to ya. Iya. Wis ora kaya dhisik ya. Ayo. Kowe dhisik ya supit, Mas. Supit. Aku ya wis supit. Oh ngono. Iya. Heeh. Nek wiyaga-wiyaga wis supit kabeh kejaba sing nyaron. Tenane tenan. Kae lak isih ana anu to, kae ora isih ngomple ngono kae to. Heeh. Kae nek ngisor disunat kae dhuwur ya melu kelong lambene. Lambemu ayo ora ya minggu kujekan. Wis ora ana sing diaturke meneh saiki awake dhewe kare mung suka-suka mono suka. Uga ngaturke sugeng rawuh karo para tamu undangan ya. Sapa wae. Sik tak wacane iki mengiki sing rawuh jare Bapak Anewu ngelipar. Kok ngelipar? Gedang Sari. Bapak Kapolsek Gedang Sari ugi rawuh ya. Bapak Koramil Gedang Sari ugi rawuh ya. Bapak Lurah Ngalang ugi rawuh ya dan beserta tokoh masyarakat nggih. Sedaya kemawon warga ing Laladan Sambeng Ngalang Gedang Sari mriki matur sembah nuwun sanget ya. Ngaturke panuwun uga kanggo keluarga besar Bang Surya AC. Pancen bener ya. Mengiki uga salam-salam, salar-salar, sapa-sapa kanggo para warga masyarakat ya, kanggo para pamriksa miarsa ning YouTube streaming ya, kanggo keluarga besar Man 1 Gunung Kidul ya, wis kabeh wae pokoke ngaturaken sugeng dalu ya, sugeng midhangetaken sugeng amirsani ya. Gelaring Kloso, gelaring Ringgit Purwa. Ayo gelar Ringgit Purwa ra ya kudu gelar Kloso. Ya, mosok arep ning nggon empreh-emprehan ya. Nggawa kaos ora nggawa ya. Ning nggon ora nggawa to, ya wis aja tekon. Ya. Prei. Entek wis entek wingi 3 dina ning Jakarta karo Kebumen. Ya iya. Nggawa. Oh ya, heeh nggawa, Mas, nggawa. Ya arep koyoke ming sithik ta koyoke. Menggari sithik stoke ya. Weh, regane hubungan dhewe karo kanca-kancane nggon streaming ya. Ki bengi iki bintang tamune awake dhewe dikancani karo njane Mbak Elisa ora karo Salaso. Oh iya, Saka Laladan anu kono. Ngendi? Saka Laladan Perancis kowe. Ada di Menadah ya. Sekolaladan Serpeng. Iya. Mangga. Tak sepotane ya. Aja ninggal aku trimo mbonceng. Wiwit budal janjine kegarang. Ora ame abang kos kakiwan. Sugeng dalu Mbak Elisa. Iya, sugeng dalu selamat malam Wiljan dalu. Iya. Comment tu t'appelles? Vous savez quel âge? Ini bahasa apa ya? Jare aku saka Prancis. Ya wis ora sida wis. Kene ra iso masuli, aku tak gawe basa Prancis Bonjour, comment tu t'appelles? Vous savez quel âge? Ya Allahumma amin. La mousse, la musso? Yes, apa wis Pakuito. Pakuito ya apa? Sabun wis sabun. Sabun tunggale Lifebuoy ana Pakuito, ambune wangi. Iya. Alah.
Alah, nggih ngaturaken wilujeng dalu. Yes, tromblodru. Sedaya mawon ingkang rawuh wonten. Wah iki aku lagi iki weruh gedang sing gedhe banget ya. Endi ana gedang gedhe banget? Gedangmu kalah gedhe. Gedange yoga ra ana sing ngungkuli gedang sing gedhe banget iki. Bojo mirang-mirangke to, Mbak. Kok mirang-mirangke to? Lah kok gedang luwih ngungkuli gedene gedangku? Loh, tenanan iki. Lah gedang apa sing Gedhe banget. Oh, gedang apa? Gedang sari. Wah. Ya Bu ya. Gedang gedhe banget. Ra ono sing ngungkuli gedang kene kok. Gedang sari iki kapane won. Kapane won lah nggih. Kecamatan. Nggih. Niki to jenengan wis 01 kalih kula. 01 gimana? Dilalah. Tadi itu aku di WA. Yeah. Kalau spotnya mawar kuning nanti Wiyoga atau Sinden dapat 500.000. Tapi kalau spotnya nggak jadi mawar kuning, besok disimpan buat besoknya. Oh iya. Lah ora rembukan ro aku. Sesuk ya, sesuk. Baleni. Raiso dibaleni raiso. Tinggal besok meneh ketemu meneh ning lain kesempatan ngono. Wis dijaluk ping 3 rong metu-metu kok. Lah ora WA. Ra metu dadak diapake temben metu ki jane. Dadak diomongi. Iki acarane tasakuran kitan, Mbak. Ya, tasakuran kitan panjenenganipun Bapak Mas atau Om Rusmiyanto. Mbok udu kuwi lah bapakne sing supit. Lah iya, iki kan sing kagungan gawe, sing kagungan damel. Damel. Iya, nggih menika Bang Surya AC. Iya. Om apa Bang ya? Ya wis manut. Om Bang Surya AC. Menika kagungan putra inggih menika Mas Fakih. Nggih, Mas Fakih. Dawane sapa mau? Mas Sarip Hidayatullah Fakih. Nggih, menika sampun kitan menapa denen nigas. Das. Peksi. Das peksi. Das peksi. Ngislamaken menapa dene paman dadi mendewasakan. Yang tadinya dari anak-anak sekarang menjadi dewasa. Ya, pandongane muga-muga Mas Fakih iki mau dilalah wis kekeselen Mas Yusuf. Capek. Oh ya, tadi duduk di sini tuh bobok. Oh iya. Aku tadi udah ketemu wis tak demok sikile. Wong dilalah ini juga ngeluari ujar. Zaman semanten ternyata udah pengen kaul, pengen nanggap Ki Seno Nugroho. Nah, tadi udah ketemu udah ya mung tak demok ngono wae Mas Fakih. Muga-muga ya ujare bisa bisa wis luar iki. Wis. Alon-alon to. Aku omong ro piyayi Prancis iki dadi Kami susulen. Nggih, mugi-mugi Mas Fakih saged dados piyayi ingkang migunani tumrap bangsa lan negara. Saged membanggakan orang pini sepuh. Orang tua. Wong tiang sepuh. Tiang bini sepuhipun. Nggih. Kula nggih nderek sowan Mbah Samadi niki. Bapakipun Bang Surya AC menika Mbah Samadi kalian Bu Ngatiem. Bu Ngatiem. Yang yo Ngatiem. Malah ngeyel. Anga. Nga. T. Yem. Ngatiem. Kandhani kok. Nggih, mangga. Aku wis sekolah biyen tekan saiki sekolah terus kok ngeyel. Nggih, heeh. Ngatiem nggih. Nggih, mugi-mugi Simbah paringi panjang yuswa, sehat, berkas waras, Mbah. Dilalah putrane niku gangsal sukses sedaya. Wah, nggih. Cewek, cowok, cewek. Iki kabeh sukses pinaringan sehat tur ya kabeh dilalah diparingi rezeki sik lancar lumintu. Alhamdulillah, mugi-mugi terus nggih. Selalu lancar rezeki. Amin. Nggih, matur sembah nuwun sampun nibali dhateng kula kalian Mas Yusuf sakonco-konco. Nggih. Le nibali ket kapan ya mesti wis suwi nek njaluk tanggalanmu ya. Heeh, wis. Dah berapa lama? Tahunan apa bulanan? Urung ana 3 sasi.
ngarepe poso kaya. Oh, ngarepe poso. Nggih. Niki wau wonten anu nggih pamundutan nggih, pamundutan saking nggih mengke nderek mawon nek saking Pak Om Bang Surya Bang Surya AC. Nek yang ini dari Mas Fuad Audio Sound System yang kemarin dilalah kalau wow dalu wonten pengajian itu apa bahasa Jawanya? Ya pengajian. Pengausan dihadiri 3.000 yang datang luar biasa. Wow nggih wonten campur sari dangdutan. Dilalah nggih niki wow jenengan jadi puncak acara. Nggih. Niki wau nyuwun podang kuning saking Mas Fuad Audio Sound System. Kalian tadi sekalian dari Pak Eko Bekasi. Oh Pak Eko Surukubeng. Ponorogo ya. Itu juga minta podang kuning jadi sama. Oh nggih. Monggo panjenengan mbok juga ada ini dari Pak Suparno Hadi Prawiro. Osimo Tokyo Jepang. Wow, Sakukurata. Apa? Ini bahasa Jepang kan? Apa nggih? Sakukurata. Artine? Ra duit-duit. Sakuku rata ngono rame. Kok niku? Asal dari Purbalingga, anggota Mazda Galovers transfer 300.000 kagem Mazda kalian Mbak Mega. Nyuwun alamatnya anak soleh, solawat niki Mbak. Semoga Mazda dan Mega kru ansor laras dipun maring kesehatan. Amin. Kelancaran sedaya matur nuwun. Titip salam kagem Mbak Elisa Kalus Alasung nggih. Matur nuwun nggih. Terus dari sobat ngebiar transfer 500.000 buat Mazda buat beli multivitamin dan untuk menjaga kesehatan. Nggih amin. Nggih. Ini kita tadi saking sobat ngebiar nyuwun mawar kuning ini. Sesuk meneh nek ketemu lagi. Ya, ngapunten nggih Pak. Niki kula dulu ya doa untuk Mas Fakir, tapi nggak usah pakai bawa, langsung aja minta velok barang Mas, tak lelo-ledong. Oh lelo-ledong. Apa Pak? Mboten mawi bawa? Mboten lajeng mawon wong nggih pamundutan kathah mengke wonten alamate anak soleh to. Nggih. Kula ajeng ngrungokake kok. Oh nggih. Seneng aku. Nggih. Nah, aku biasanya di wetan itu kan yang sering itu Umi Hafifah. Nggih, Mbak Umi Hafifah. Ya, nah ini aku tak ndelok versine Mega kaya ngopo ngono lho. Jos. Nganggo kapak-kapak gudung-gudung, kapak-kapak gudung. Ayo nganggo. Enggak. Tak lela ledu jemenang aja pijer nangis anakku sing bagus rupane yen nangis nek ilang kasih tak gedang bisa
Nggih, menika doa untuk Mas Fakih. Nggih, Mbak matur nuwun nggih muti. Sendikane niki akeh pamundutan saking sedulur-sedulur. Monggo dibaca satu per satu. Saking Mas Daliman Sumurbur, salam kagem. Kelompok air bersih di tempat Bang Surya. Kerjasama dengan PKPU, salam kanggo Bang Surya. Kanggo Mas Kardio Gondrong, kanggo Pak Kesra, Pak Eko, nggih matur nuwun. Ki mung titip salam. Terus niki enten pamundutan melih saking Pak Cipto Suwarno Klegung, anggota Mas Daga Lovers lan ketua kelompok tani ngudi rejeki Klegung Katongan Kelipar. Nyuwun ngujiwat ngagem bawa ingkang nyekar Mbak Mega Prasdewi katur dumateng sedaya Mas Daga Lovers lan rencang-rencang kelompok tani Gunung Kidul ke Ya khususipun alon-alon. kelompok tani ing mriki. Gedang Sari. Heeh. Borong ya. Iki nyingkat Sampun. wektu ngene iki. Nggih. Ana neh kok mau. Iki dhuwit. Nyuwun sideman kalian nanggam ali-ali saking Mbah Uti Gedhong Kuning. Oh nggih. Nggih. Nggih, terus kandel iki. Kandel iki. Kandel wong 10.000-an. Oh iya. Apa-apa, ora ndelok nominale kok, sing penting apresiasinya. Terus wonten awala melih kagem Mas Dalang nyuwun podang kuning kagem masyarakat Ngalang. Hormat kami dari Toko Besi Kabul Santosa. Nggih. Ya. Dipinangkani sing podang kuning niku. Podang kuning rumiyin nggih. Ajeng kejak. Nggih. Sinten jenengan? Mega udah ada. Anggi. Ya. Ya ya. Ragu jengan tangan wae kuwi kademen kaya. Sindene serpeng ya iki. Kok serpeng? Serpeng. Oh, Serpeng Semanu. Oh, sinden serpeng Semanu. Serpeng. Serpeng. Kok serepeng? Serpeng. Nggih. Ya. Pasangane dalange serpeng nek kuwi. Apa wis dadi bojone po? Oh ya. Senadyan rencana. kok men nek durung janur melengkungi aja sok memiliki to. Masih bisa ditikung ya, Mbak? Iya. Nganu ne pangke riyen. Sing streaming pun apal tapi penonton Heeh. ya dereng apal Nggih. ngaten, Mbak. Jenengan ne pangke panjenengan nami sinten? Nggih, sugeng dalu sedaya mawon. Kula Anggi. Dawane? Anggi. Anggi Widyawati. Anggi Widyawati. Nggih, Anggi. Nggih. Mbak Anggi sakniki tesih sekolah napa sampun? Oh, wayangan ngene kok. Wong, lah ya bener wayangan ning maksude nek ora wayangan biasane nek awan ngopo? Tidur. Angel. Awan turu terus anu niku lho sing sok onten sekolah belajar niku jenengan belajar mboten? Nggih. Oh, nggih belajar aku ya dalange ya. Wah, Dalange sok belajar ora? enggak. Cuma di kelas. Nek guru nek pelajarane nek sinau nang omah nu ora. Enggak. Ora sempat. Mana sempat Mana ya. sempat. Kayak Ya. nggon iklan ngene. Paling yo mung garap tugas. Tapi ya tugasnya tertib ya. Ya. Saiki wis SMA apa isi SMP sih? udah SMA. Oh, udah SMA. Masuk iya. kelas 3. Setelah kelas 3. Kok bisa langsung kelas 3? Bisa. Yo, akselerasi spesial untuk Mas Yusuf. Ayo Mbak Anggi paringi bawa niki. Podang Gantian ya. Yeah. Nadyan wujud temong peksi Kresna Sinayang. agawe talineng brangta Halo Bapak Bos. Alus manis nangsa
manane seneng semake. Manuk apa? Wah. Manuk gundul. Sawo. Paimu ra guyang-guyu, po halus po. Ayo, Mbak Anggi. Masa wenggan kula golek isi podang jenar iba bunga nyanding bisa dadi tamba Piyayi kok halus Itu kamu nggak pernah bisa marah gitu ya kalau sama siapa-siapa gitu isone jarang marah, nek sekali marah jadi gede. Apa nek sing gede? Apa sing gede? Triwikrama. Apa nek? Kan Prabu Kresna. Oh. Ayo sliteng kakangku. Sliteng. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Wengi
Mas Yusuf ini mbak menawi sebelum lagu berikutnya, ya. Mbak menawi yang punya hajat kerso ya, Bang Surya AC kerso untuk naik ke panggung. Saya tuh pengen tanya tipsnya, bisa jadi beliau itu luar biasa loh. Orangnya sederhana, tapi wah usahanya besar sekali. Nggih. Kowe iki mau wis akeh cabange, apa AC iku wis banyak sekali. Kathah nggih, pokoknya AC-nya secara itu secara udah terkenal sak Gunung Kidul katane. Nah, dadine pengen tanya sama beliau sama kok bisa-bisanya maksudnya ini menggelar kebudayaan, ya menggelar apa-apa, pengajian, ya budaya, ya agama. Beliau sangat visioner sebagai seorang wirausahawan. Monggo Mbak menawi. Pengusaha. Nggih. Sukses sampun sukses. Disepot Mas. Sepoti kanca-kanca. Petaraman. Tok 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 tok. Sugeng dalu Pak Ros. Sugeng dalu Pak Dalang. Alhamdulillahirabbil alamin. Kapinaken dalu punika jenengan sak rombongan pinanggih kanthi wilujeng sehat. Alhamdulillahirabbil alamin. Langkung terima kasih kepada Mbak Elisa sudah sempat menyempatkan untuk saya ini. Langkung dumateng sedaya rombongan Pak Dalang sami wilujeng sehat alhamdulillah sampun kersa sowan wonten ing laladan Tegalrejo Pak Dalang enten mriki. Nggih. Matur suwun support-supportipun saking semua kalangan pihak. Kula hormati beliau Pak Kapolsek ugi Pak Kapanewon Kecamatan Gedangsari, terima kasih atas motivasinipun. Ugi kagem Pak Lurah ugi matur sembah nuwun boten napa istilahipun mboten kapok-kapoke eling uring-uring kula niki. Lajeng kagem sedaya warga Masari kawit sedayanipun ingkang rawuh ing dalu punika. Mugi-mugi ing dalu punika sedanten pinaringan ginanjar kawilujengan kasarasan. Amin. Kesehatan mugi sedaya urusan dipun lancaraken. Amin. Amin. Terus pundi Mbak Elisa? Wah niki kula niku saking bombong, saking seneng banget kula dilalah. Seneng. Tadi kula transit wonten mriko kok ditawari, "Mbak ampun lenggah wonten ngisor." Ten dalam itu loh ada AC-nya. Waduh lah panjenengan niku kok bisa ngaten niku ada ujar apa dilalah kok mau menggelar dan menghibur masyarakat, enggak cuman menghibur aja tapi juga mengadakan pengajian dalam rangka kitanan ngaten. Jadi sebenarnya simpel nggih ngoten nggih. Niki bahasane campur baur. Enggak apa-apa sama. Bahkan mudah difahami. Iya. Dados kuncinipun simpel. Orang yang pengen menjadi sukses itu simpel. Syaratnya mudah. Belen. Belen itu untuk bahasane jenengan kan belen. Bahasa napa niku Prancis Pak Dalang nggih. Prancis. Bahasa internasional keseimbangan. Terus sing ingkang dipun pendet menika solidaritas sosialipun sesaat ditingkatkan. Terus merangkul niku tidak hanya dari satu arah pihak tapi sedanten. Masyarakat menika sedanten ndak ada namanya model saya itu orang di atas, saya itu orang di tengah. Kita itu tetap sama. Itu satu, keduanya rezeki itu kalau di judul lagu hartamu amanah Tuhan. Wah. Itu luar biasa. Luar biasa. Hartamu amanah Tuhan. Terus ngeten. Ada satu pesan dan kesan dari saya itu kagem Mbak Elisa. Terutama kagem beliau Pak Dalang, mudah-mudahan semakin ke depan semakin sukses. Amin. Semakin maju, semakin banyak dicintai oleh kalangan masyarakat terutama di kalangan budaya. Amin. Saya juga alhamdulillah dapat support dan dukungan dari semua kalangan pihak, baik dari Kapanewon maupun Pak Kapolsek. Terima kasih. Yang sifatnya positif itu insya Allah saya siap untuk mendukung di belakang layar saja. Terutama tingkatkan jalinan silaturahmi itu aja. Insya Allah
segala urusan dimudahkan. Dimudahkan nggih. Makaten. Pokoke men donga kula panjenengan niku gelar ngaten iki mboten lokak ning tambah kebak Pak. Rezekinipun lumintu. Amin. Barakallahu ya Allah nggih. Karena berawal dari niat baik nanti akan kembali menjadi hal yang baik nah, lagi. Contohnya kaya nek duwe utang. Nggih. Kula niku utange nggih kathah lho ampun mergo pekne gebyare ngeten kinten-kinten duwe utang. Oh niku nggih sami sakjane sampeyan iki yo. Iki ya, semua kembali ke individualnya dan niatnya. Segala urusan kalau niatnya nek umpamane contoh duwe utang, niatnya aku iso bayar pasti bisa. Tapi nek niatnya ruwet mesti geger. Wah, betul. Nek bingung malah wah. Lanjut Pak Dalang. Jadi terima kasih atas apresiasinipun dari sedaya warga masyarakat, terutama terima kasih kagem sedaya ingkang dukung niat kajet saya, kula, terutama lingkungan mriki dan juga warga masyarakat seluruhnya, tentunya kepada jenengan sing kula aturi tanpa dadak ngangge alasan napa-napa bayar kuwi ora dadak kula nyang kuwi ndelok kersa malah niku wau matur suwun nggih Pak Dalang. Nggih matur sembah. Lah kula sing malah matur nuwun mboten ngangge nyang. Lah malah disusuki kula niku wau. Kok susuk barang Pak jenengan? Ature beliau Pak Karyanto niku lha jenengan nyaosi kokean ngoten. Oh ngaten. Terus disuke nggih di anu caosi panjenengan. Nggih. Ning gandeng amplope pun dikraken nggih mboten kula wangsulke. Oh nggih. Mboten napa-napa, berarti niki bersih sedanten. Nggih bersih alhamdulillah. Tapi menika kula kagungan kenang-kenangan kagem Bapak Dalang. Jenengan ajeng meri napa mboten? Oh mboten, kula pun anu kok pun biasa ngaten niku. Kula mboten meri, mbok wingi ning Jakarta yoga entuk sak yuta kabeh. Aku ra meri, aku ra meri. Mbak Elisa, aja omong ngono, enek sing meri. Ndi? Kak. Ora pertanyaane wis do entuk sak yuta kok yo iki ra seragam to batikan jarike iki yo mbok nggo tumbas seragam batik kok piye sak yuta lho. Masuk. Oh lagi pesen. Nih Pak Dalang saya itu punya Weh, mata uang rupiah yang cukup lumayan nek jenengan dicairke tapi diagem kenang-kenangan. Ini Matur nilainya suwun. euro yang saya dapatkan kemarin dari Dulan teng luar negeri. matur sembah. Ini ada 150 Dolar. euro. Jadi Oh euro. Euro. Matur sembah. Di atas 2 juta lebih. Berkah matur sembah nuwun nggih. Rasa meri rezekine dhewe-dhewe. Wah jan sindan-sindani mesti. Sindene pinten to niki? Sindene 1 2 3 4 5 Lapan. 8 saya songo kalih kula. Songo ale Mbak Elisa. Niki nggih pun keluarga sedanten. Lah niki tak angsal to Pak. Pak Lurah Tanglet niki. Angsal niki pon jempol niku. Lah dilalah nek susuke ngaten niku biasane nek ajeng panjenengan nambah berkah anu tulisan tiket suwarga. Ngaten niku biasane nyantuni seniman-seniman niki sing rupa kere-kere ngaten niki lho Pak. Wah. Ngatos-atos lho, Pak. Ngerti yo ngerti yo nek ngeten iki wau kula mboten minggah Pak. Lah. Kasih do susuk. Nggih, kula simpene alhamdulillah. Nika sepindah malih matur sembah nuwun saking mboten kula wangsuli malih sedaya warga masyarakat ingkang rawuh ugi sedaya Pak Dalang sak rombongan sedaya kemawon dumateng sesepuh kula ingkang mboten napa istilahnya mboten leren-leren anggene nyeblak kula menika insyaallah atas ridhonipun tiang sepah menika alhamdulillah. Setiap pagi selalu pamitan nek kalih ibu. Nggih, utama. Niku kuncine bener. Nggih. Makaten Pak Dalang kinten saking kawula cekap semanten saking kawula mugi-mugi jenengan pinaringan selalu sehat. Amin. Terus sukses lancar sedayanipun makaten. Amin. Saking kawula kagem sedaya masyarakat ugi kagem rombongan kagem Mbak Elisa, matur sembah nuwun ada kurang lebihnya nggih dipermohon maafkan. Matur sembah nuwun, Bang Surya AC luar biasa panjenengan tiang sae. Wong ya semua masyarakat berkumpul di sini untuk menyengkuyung dan membuat acara menjadi meriah. Berarti beliau orangnya itu serawong Mas Yusuf. Kowe iki ndelokke duit wae. Ora lho ora aku ki. Per iki materi sik lagi duit. Ngono lho. Nggih matur sembah nuwun lho, kok sapa-sapa disawer ya ampun. Ya kok pengen rupane in. Pak Ros niku enten sing ngomplain niku kagem kula, Pak. Nah, kagem Mbak Elisa. Kula sampun mboten napa-napa wau sampun iki nggih yoga-yoga mesakake. Kula sok mesakake nek kalih.
Iki nek nggih yoga-yoga mung 500 ora. Telu mawon nggih, mengke nggih. Nggih, telu tenan nggih. Matur nuwun nggih. Kang Surya Asih. Matur sembah nuwun, mugi berkah sedaya. Berkah. Luar biasa panjenengane. Nggih. Wis langsung padang kabeh ulate. Angger duit kok nomor 1 kok. Nggih niki selanjutnya apa, Mas Dah? Nggih. Tak. Nah niki wau enten sesideman. Monggo sinten ingkang minangani. Coba jenengan milih coba. Via apa? Yoga apa? Sing kaya gentro apa? Niken. Manut. Yofi. Nah. Iki apik lho, jarike apik lho. Jari apik. Oh ya tak ndelok kaya ngapa. Ayo munggah. Seperti ngaten. Wah ya. Ayo. Arep nyebrang kali. Iki kowe belinya cari di Shopee ya? Heeh, ndelalana ukurane iki es. Kecilian. Lah kudune iki ya ukurane anu ya. Kamu ikut Mazda baru berapa waktu, berapa kali? Berapa waktu ya? Apa 1 kali Alah kok yo ya? ngene yo nggo jarik nyo. Ah, ngono kuwi lho dadi dalang ki harus kayak gitu, harus mengcover kalau ada yang enggak punya jari dibeliin. Iki biasane nek ana saweran, kok medun mangke yo iki nggo kas. Iki jane tak nek tak omongi saru. Oke, terus kepiye iki? Kas. Ya iki nggo kas. Oh, tak kira nggo aku tuku Lah yo iki jare. sing separo nggo kono. Heeh. Sing separo nggo kas. Jare ki paling ora 150 ya. Lah yo Regane ki. Lah yo iki wae, diimbu dhewe. Oh, ya diumbu dhewe. Matur nuwun, nggih. Matur Oh, nuwun. sesuk sing prihatin. Iya, iya yo. Lah duwite sing nggo bayaran mengko nggo tuku jarik sing benar. Jarik arep Iki jane yo apik iki. Ning teke wis suwe dadi kecilikan lho. Iki tak kumbah wingi yo le. Lah kowe iki kepiye? Dilandri to. Dikumbah mengker dhewe. Heeh, tak kumbah mengkeret. Tak kumbahi mengkeret munggah ngono. Waduh lha gek kepiye iki sesuk arek tak nggo aku ngono ya. Ora apa-apa malah nyenengke kimpul kok. Kimpul happy kimpul. Kimpul Langsung meneh. melet-melet. Alah, ya wis ora apa-apa ya. Ora iki dibaten ki Oh bae iya kok. kowe, tenan kowe. Keh, mosok ngece jarekku taplak meja. Ora nek tap. Ora nek taplak meja lah. Apa gean? Kae lho nggon meja buku ya bener. Ora iki. Padha wae. Iki sing nggo kerukupan nek derek anu ke lho dekan. Oh iya. Nggih to, Bu? Lah, Dekahan itu apa aku gak dikerukupi kok. Ora kuwi gorden kok. Ora apa-apa wis, sing penting jarian, bangane ra jarian ya. Mbangane ora jarian. Malah do seneng. Ayo Mbak, dikenalke dulu ya ini Heeh. yang di sini belum kenal. Oh, nggih. Sinden ya gento men iki sapa Nah, iki jeneng? gentro. Sinden gentro ya iki. Nggih, nderek nepangaken nami kula Via, Pak, Bu. Biar. Nggih. Oh, nganu to, koncone Tosa. Lah, kok iso? Biar. Biar. Padamu aku tumpakan apa piye yu? Alah, jan ya Lah, iya, Allah. Lah Viar tumpakan nih. Liar. Liar, Biar. liar. Biar. Wis sak karepmu, sak Biar. karepmu harus jeneng apa wae Yes. bebas. Biar ki ombo. Oh, Biar. Biar. Apane sing ngombo kaya ngene kok. Lho, atine Oh lah iya jelas nek kuwi. lapang dada, ya Lapang matamu. dada, ya. Iki kon ngopo, Bro? Ya nembang kok iki jungkir demam. jempal apa sulapan ya lah sulapan. Arep sulapan apa? Kon nembang apa iki, Yu? Mbak Viar. Ora Mbak Viar. Viar. Via. Iya. Sesi Kula Deman. Via. Ora arek ngerti omahku kok. Ora ketoke do ora kepo nek karo kowe. Yo wis lek. Pengen ngertos mboten niki piyayi pundi? Mboten. Ora ya ibu-ibu Penyanyi ngono iki. karepmu, ora karepmu ngono. Alah nggih empun lah. Aja Mboten ngono sanggup. lho. Aja ngono, iki saka pathuk. Kebanggaan e. Lah gur kepil kono kuwi, Dik. Kayak pilih Kepil. Cedak to. Lah gur 9 menit to saka kene, Oh, Mbak iya, Yu, iya. nggih. Berarti mau ora bareng bis.
Wau bareng armada ngian, armadane nika. Nah, sing agong nika. Oh, karo Gilmen. Iya, kan nika armada setia. Tumpakan. Ya wis wangun no. Menungso kaku. Ngono kuwi Gilmen iki ngono kuwi nek mlaku mbiyen. Nggih, tapi kae baik hati, tidak sombong. Ya, tenan. Ning nek ngene iki omong ketok untune tok. Ayo. Kamuflas karo lemah. Nembang apa sesideman dibawani wae. Ayo Mbak Fia. Ora nek karo aku lah ora tau kon nyurung aku. Genah numpak nek aku. Sorry ya. Neng wingi jantenan aku didukke dalan, Cah. Nek percaya. Heeh, ora entuk melu ning pantai. Ayo gek nembang sulak. Malah curhat. Yo, gek aku arek bawa iki. Udunku ngasih mencelat lho. Wiwitane Anderek Mas, lah urung apa-apa kebelet, Mas. Kae sapa to kae? Mas Bron. Mas Bronjong. Tak kira Mas Juwang. Milih. Anderek Mbok sesuk meneh ki aja digebor to, Cah dadi masuk angin esek. Iyalah masuk angin aku janan wis ora ana sing ngeroki, ora ana sing sakit, Jen. kasihan. Ora apa-apa tak terima-terimake. Arep dikeroki nganggo pacul. jane. Waduh ampun nggih, Pak. Engko le sapa mau? Klimen sing muni klimen. Klimen to? Wis kaya ngono kuwi. Priyo. Kok ribut wae. Tresno jeneng tegese Kutha gedhe bandara Anu tak goleke wedang mimik sik apa piye mimik? Kok sik aku tak mimik sik ya Allah. Kuwi cengkok ya, Lur. Iki ki nek aku mau ora ngene iki do ora guyu. Nah. Ah, kula kan anake Mbah Walu ya. Kelelakan tekel lorek. Tekek loreke kimpul. Wah, gah aku. Bandara Traskar Yongyon Selendang kuning kang saking bukit suara kurang permana ning wase
Pijer ngincangake alis. Yo, entek lancarke. Terus tresno sesideman. Enggak dilanggamke sike. Luwih becik patenono timbang kepisahan. Selesta rewangi samudra Iki lho
Kaya wong gorok. Ora iki nggon kitiran angin. Kitiran angin. Gambar Petruk karo gareng. Iya. Urip ana kutha. Sinden iki ora kancane do guyang-guyung jare kowe jari ngeper. Ngeper. Temewewewe. Enggak dhewe. Iki mau sing saka pamundutan saka Japanes. Oh iya, yang mana? Apa itu? Japanes. Apa alamatnya anak soleh mau ki? Monggo, Mbak Mega. Mega, ayo sepate ngadeg ben ora mensu wae ket mau nesu. Ayo sepate enggak? Peri. Nggih. Sadere drum karo wonge gedhe drame. Ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu Dek Mega. Nggih, ngaturaken kula nuwun ugi kagem warga masyarakat pundi Mas? Sambeng. Oh, Sambeng. Nggih. Gedang Sari. Wonten dawuh? Wonten dawuh? Wonten. Napa? Apa alamatnya anak soleh kuwi mau? Nggih. Apa lurung? Nggih, ngeten iki ya. Ya, di pinangkane. Nggih, niki ngutamake sik wonten sawerane riyen, nggih to. Aku nek kurang kuwi lak ana sawerane to. Ana. Liyane mangke lak ya kudu dipinangkani. Podang kuning mangke ora ana sawerane. sawerane. Ana kae mau ki ya. Ora, pesen saka sing pas ning apa kementerian kae urung dipinangkani ya. Lah iya, tapi kan ana to. Ya wis manut. Bangane kok neson. Ya, soalnya aku tahu ngutamake. Ya. Yo. Iki aku ngenteni iki. Alamate anak. Keduren apa kemunggahan kuwi? Alamate anak. Semono. Alamate anak. Soleh iku papat. Badane mukmin. Anut ing syariat. Kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulyakaken ing wong tuwane. Syariat kang dihen lisane alus
ngendikane kapindo mulyakaken ing wong tuwane ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani wa daraji hatta tayaji kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawurane kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawurane kesaking ulama aweh pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama aweh pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa nglampahi donya akhirat nemui pirahi muga-muga kita bisa nglampahi donya akhirat nemui pirahi alamate anak soleh iku papat makune mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulyakaken ing wong tuwane ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi asyani wa daraji hatta tayaji radallalani ya uhailan suki wal karam kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawurane iku saking ulama aweh pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama aweh pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa nglampahi donya akhirat nemui pirahi muga-muga kita bisa nglampahi donya akhirat nemui pirahi
nuwun Si Mega iki mau lah. Sawere 150. Ngendikane sing peparing iki didum loro ku 150. 300 dum loro dadi per orang 150. Oh iki. Nggih, matur sembah nuwun. Dum loro karo sapa? Karo pengendang para dalang? Ingsun. Lah kowe ngopo tugase iki mau? Lah ya wis ya karo kowe. Jenengan niat ikhlas ngene ra to? Ikhlas ya. Ora kedusur. Mboten nggih, luar biasa. Mbak Mega jos. Alamate anak soleh, dungane ya dinggo Mas Fakih muga-muga dadi anak sing soleh. Amin amin nggih. Mbak Elisa iki tak neruske lakon wis setengah 1 nek kesuwen limbuan tak gladrak. Nggih, kula ngaturaken gunging panuwun sampun ditimbali wonten mriki menawi katelepat nyuwun pangapunten ingkang kathah. Manten kula Mbak Elisa. Ayo terus lakone, ayo. Ya. Kirim Fatihah sing nganggo permune dalang. Iya, khususane Laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa Laruhi iki Sunan Nugroho wa Laruhi permune dalang sana Sumantora Al-Fatihah. Ayo tak derake, ayo.